sing kon kertas ganggu basa niku napa? Kula Pak, unggah ungguh iku tata krama utawi sopan santun ing basa Indonesia. Kelas ra penting apa? Nggih, Laras. Ya. Nggih, saiki. Hendra. Mau Pak. Goreng ganggu apa? Alah Pak, ya Pak, malah makane budhateke to ya. Nggih. Yuk Ganes, napa contone ganggu? Nggih, contone niku umpamine guru kalih murid. Nah, muridé niku ketemu kalian guru niku nggih salaman, nek mboten nggih kula salam, sugeng izin ngoten niku. Kula badhe nambahi Pak. Nggih, monggo. Salah satu paling contoh ing padintenan yaiku yen mlaku lajeng wonten tiyang sing lagi lenggah. Nah, kita niku matur nderek langkung. Nggih, niku wau laras datan. Niku wau teng unggah-ungguh tumindak. Lah saniki ajeng unggah-ungguh teng basa. Ya niku undha usuk basa. Undha usuk basa niku enten sekawan. Ingkang sepisan niku ngoko lugu. Ngoko lugu niku kangge guneman wong tuwa marang wong enom. Ingkang kaping kalih niku ngoko alus. Kangge guneman sak pantaran sing akrab ananging tasih ngormati. Ingkang tiga niku krama lugu. Krama lugu niku kangge guneman sak pantaran ingkang dereng akrab. Kang sekawan niku krama alus. Krama alus niku kangge guneman wong enom marang wong tuwa. Nggih, sampun paham dereng? Pun. Nggih, wonten pertanyaan? Boten. Cekap semanten anggenipun pelajaran ing dinten menika. Apabila wonten pertanyaan lewat WA mawon. Iya. Sugeng enjing. Izin. Pak. Nggih, sami-sami. Apa Bu? Ngene sik to. Kowe iki mau lak nek ketemu gurune iki mbok yo sapa arep ngono lho. Oh nggih. Karo nek karo gurune sih basa nang krama alus. Nggih. Lah ngopo nek guru ngomong ngomong. Dados ingkang sampun dijlentrehaken wonten video, menapa to unggah-ungguh menika? Gampangane unggah-ungguh menika tata krama utawi basa Indonesianipun sopan santun. Unggah-ungguh menika wigati utawa penting sanget tumrap piyai Jawa amargi kangge cara ngetingalaken rasa hormat dhateng piyai sanes. Unggah-ungguh wonten kalih. Ingkang sepisan unggah-ungguh tumindak. Wonten unggah-ungguh sapa aruh, unggah-ungguh maradayah lan gugon Tuhan. Gugon Tuhan inggih menika weden-weden ora nalar. Tujuane supaya luwih sopan lan beretika. Tuladhanipun ora kena mangan ning ngarep lawang amarga angel jodoh. Nanging arti sakjane kuwi ora ilok lan ngadang-adangi wong sing arep liwat. Ingkang kaping kalih unggah-ungguh basa utawa undha usuk basa. Wonten sekawan. Ingkang sepisan ngoko lugu. Tembunge ngoko kabeh. Ngoko lugu kangge guneman wong tuwa marang wong enom. Ingkang kaping kalih ngoko alus. Tembunge ngoko kabeh. Nanging tembung sesulih lan tembung kriya dados krama. Ngoko alus kangge guneman sak pantaran sing akrab ananging tasih ngurmati.
Ingkang kaping 3 krama lugu. Tembunge krama kabeh nanging akeh tembung krama sing disingkat. Tuladhane menapa dados napa. Krama lugu kangge guneman sakpantaran ingkang dereng akrab. Ingkang kaping 50 krama alus. Tembunge krama kabeh. Krama alus kangge guneman wong enom marang wong tuwa. Wonten video prilakune Mahilden ampun ditiru. Murid kudu ngurmati marang guru. Guru nerangke wonten kelas kudu digatekke. Yen dikandani marang guru uga nggatekke, aja malah disepelekke. Matur marang guru ngangge basa krama lan sapa aruh nalika ketemu.